Piye? Pripun Mas? Nyapa ta Mas iki? Meduna gak apa. Medun ra apa Mas ngono Mas. Monggo lha iki arep munggah kok aku medun piye? Iya. Napa Mas? Oke, lagune napa? Oke, masuk. ya ampun. Iki yo racing. Iya racing. Travel. Travel. Oh, travel. Nah, niki Mas sing duwe travel, kowe sing numpak nggone Mas. Aku numpak nggone Mas. Iya. Piye? Nyapa ora numpak? Aduh, duh, mosok ra kuat. Gendong ngarep lho malah gak resiko ya Mas. Nggih. Matur suwun sukses selalu. Alhamdulillah berkahipun kepareng dipun aturaken 1-2 sesarengan kalian Sawung Galing Mbak Ana Racing. Serampatnya peyok akhirnya. Oh iki lagi deket pisan wae peyok. Spesial buat Masnya. Bos travel. Wes tak pupuk wingi katresnanku kanggo awakmu. Tomo kudu kulemu urip ayam kanggo senengmu. Lebih super music campur sari Jawa Timur. Aku percaya winih tresnomu nandes mancep ning atiku. Apa kurang leku ngerteni karepmu. Aku yo wis ora nglirik liyane nek
105. Bilal Audio Production ada Sogaling Sota TV. Sepiro koyo aku iki masalah asmara mung kebagian loro ditinggal lunga alasan ra cetha mergo ngapoti tresno anyar sing liya Gusti tulung alhamdulillah ati sing kuat kanggo ngadepi asmara ugal-ugalan tiba wayah mangsa udan teko adem pituringan loro durung siap nampa kenyataan sliramu gandeng wong liya durung nganti garing lorone atiku kok tambahi kenyataan mengadepi sliramu saiki disanding wong liya tahu nekatku mencintai nanging kowe malah milih ngepoti tresno liyane ternyata aku dudu siji-sijine kok iso yo iso kok tegel yo apa yo aku masalah asmara mung kebagian loro kok iso yo mas iso aku iso masa gak iso iso le gimana ta iso aku kadang iso wayah mangsa udan teko
ada Sota TV. Oke. Ada Mas Aris. Ada Rese. Ada Mas Erwin. Yo. Tipe wayang mongso udan teko. Hawa adem itu ringan loro. Dorong siap nompo kenyataan. Kowe disanding wong liya. Nganti kering lorone atiku wis mbok tambahi kenyataan kok ngadepi sliramu saiki disanding wong liya. Tekadku mencintaimu angin kowe malah milih ngepoti tresno liyane. Ternyata aku dudu siji-sijine. Kok iso yo aku kok tegel yo apa yo aku masalah asmara wong kebagian loro. Dua lagu spesial di cover secara live oleh si cantik Ana Racing yang di kesempatan sore hari ini hadir bersama dengan teman-teman dari Sawang Galing, juga Bilal Audio Production, Sota TV yang spesial berikan satu yang terbaik kepada penjadikan semuanya. Bapak Ibu yang kami muliakan, juga segenap keluarga besar Sekar Bojonegoro Jawa Timur Indonesia, terkhusus yang hadir di tempat dari Sohibul Hajat ada Bapak Budiono juga Ibu Sujiem dalam rangka tasakuran Walimatul Aurus pesta pernikahan dari Abang Dwi Aji Saputra juga Endang Irnawati. Dengan satu dukungan dari penjadikan semuanya, semoga dari awal, tengah hingga akhir berjalan dengan sukses bersama dengan teman-teman dari Sawang Galing punya. Pinggal hadir bersama dengan teman-teman dari Sawang Galing. Cak Met santai ya. Mau enak pakai tipe kau hujan seroso. Nggih. Ayo dek. Pripun nyanyi? Sinten-sinten asmane? Bapak Aris. Ayo Mas Aris kene Mas Aris. Monggo lah ngono ra ndang matur ki lho. Kok iso? Monggo nggih. Ayo Mas Aris ayo. Nggih. Monggo. Kita persilahkan untuk yang kali ini ingin perform bersama dengan Sawang Galing punya. Yeah. Lagu ini Bukas Moro. Masuk Bukas Moro. Wes aku golek sing penak-penak. Nggih. Langsung ae, Bro.
Aturkan suka kundur, kojo kagem, dulur-dulur saking parang, mugi saged kepake sanes wedal, sesarengan kalian kanca-kanca sawunggaling. Kae kebak cerita, kowe aku saiki adem tresno. Catatan sajroning ati kula nuntun maraka ati kowe aku dadi saksi keleren ning taman asmara. Kanca-kanca joget yo. Ya, yo to Dang, Mas yo. Yen eleng aku kelingan kubuk kae yen tak ayo dan awan kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang jenenge kubuk asmara piyen kae kanggo andom tresno tanpa bantal tanpa klasa kota bote ning taman asmara kubuk kae nyimpen mati nganti yen nganti saiki monggo kubuk kae kebak cerita nganti sing cerita. Mas, mengke sinten Monggo, melih? monggo. Sinten melih sing nyanyi? Monggo ayo diaturi. Ayo Mas Bin ayo. Ayo Mas Bin. Oh. Ripot to ning adi Yeah. bareng ayo. Catatan sajroning ati yen kae gawe marati kowe aku dadi saksi Mas Bin nyanyi kok. ya bangun asmara. Monggo Mas Bin nika adiki ingkang gadah damel. Oh ngaten lah jenengan Monggo. tantung mulih setunggal. Ayo monggo Mas Bin. Mumpung mengke dalu malih. Jino. Monggo. Ayo. Mohon tenang. Monggo. Ayo Mas Bin ya. Wes, ayo. Monggo. Napa jenengan taduk setunggal melih? Terus lagi Mas Bin, putus santai mohon pokoknya sore ini kita nikmati gitu. Nggih. Santai ora usah dadak pekewo, Ayo, kita Mas Bin. bahagia, dinikmati nganti rampungnya acara. Monggo. Ayo Mas Bin, kula nyuwun lagu tembang Sotya. Oh Sotya, nggih. Baik Mas Dwi manten nyanyi duet karo penyanyi. Oke. Oke kabeh bagian kita Mas. Ben kita gaya nggih, monggo. Nggih ngapunten niki suarane serah di dalu ndek dalu nggih sampun dan niki nggih malih. Nggih niki kadose musim dangdutan niki kadose tayupane ical. Nggih, wis pun monggo sing penting
Nggih.
alhamdulillah. Matur sembah nuwun Mas Aris, mengki tanduk malih nggih. Niki setunggal lakon dangdut mari ngono campur sarine diaturake nganti jam 5. Mengki babagan ura-ura diaturake mengki dalu tasih kata sangat wekdalipun. Ning niki kersane ketinggal campur sarine nggih Bu nggih. Ben ketok nek nanggap gamelan. Ayo Jessica pingal diaturake sesarengan kalian kanca-kanca sawunggaling. Bilal Audio dalasan Sopta TV. Memaringi terus kleneng aneh. Lho, kubengi cek akeh banget wektune kanggo dangdutan. Aja kuwatir, lho ben kita campur sarine mengko ya. Sawunggaling Laskar Baru Klimbe Sajing Kiblet juga ada Sopta TV, Bilal Audio Production sing dijegere Indonesia. Aku
Jessica. Nggih. Satu lagu lagi spesial bersama dengan panjenengan. Juga teman-teman dari Sawunggaling, ada Bilal Audio Production sekaligus Supta TV di kesempatan sore hari ini. Mari ngono sak ladrang terus Nggih. ya apa lagune nduk dangdut deh. Joko Tingkir ya. Isara Joko Tingkir. Kowe duwe HP ra nanti nek duwe HP browsing nek gak apal. Nggih. Mas Blondo, Mbak Jessica mboten kagungan HP. Saret lho, Tro. Ora ngentekno saret lho kok iso.